dek sing tiyang pada tindak pundi Pundi-pundi kadhe ngaret tindak wae ora numpak taksi kedewean apa ora wedi timbang nganggur 6-9 purun ngajar Batik pindahan ampun kelaman sampeyan ampun kutiwa kula perawan anyaran ditinggal selingkuh awan-awan lunga blonjo ning pasar Gringging perawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting joso malah najan rondo dijamin asik Mas Ferry selamat menempuh hidup baru ya. Sembilan purun ngancan 9 asik kasih ayo Pak Selamat rati kapotan yen burung enggal-enggal rencani datang omah mangke opai apa dek? kopi Ah kopi aja opai itu belok lunga boleh ngomongan niki blonjo nopo mbak yu badhe pindahan asik asik gadis anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar Brebes waduh erong perawan rondo kanggoku sing penting papan ning Semarang sesek tuku gelang apa anting-anting joso malah najan rondo dijalin Oh nek bos 6 bos 6 9 tidak bonus juga boleh, bonus satu lagi boleh. Ngapa? Kon isa-isa oga. Kok iso? Soto Mas Oli.